manten dan mas mantennya. Iya, mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyayi putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Monggo, Mbak. Apa ya, Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak manten dan mas mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan, saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Ririn. Iya, terima kasih. Kondange luwih dhisik tinimbang dapurmu. Oh iya. Mula ngati-ati le omongan karo beliaune sapa to, Mak? Penjerane Mbak Lintang Kairo, daleme sekolah Latan Jawi Wetan kono. Oh iya. Tekan kene. Heeh, mambengi wis anu kok nginfo aku tindak mriki, Mas. Nah, kula ngopi teng ngarep hotel apa ngono, Mas. Batinku asik ning aduh aku ya ngono. Iya. Lah ngopo kok waduh? Ora wurung kok aku sing kon bayari. Dadi waduh kuwi bukan karena ada apa-apa ora. Iya. Diaturi jumeneng. Ya, seperti apa, Mak? Perahu layar diwalik pelok. Oh iya. Perahu layar. Ya, monggo Mbak Lintang tanpa ngira-ngira semakurmatan katuran jumeneng sumangga. Wes entek. Ngapunten ya Mbak, diprank karo ndara-ndara wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulino diprank kan. Berarti wis kulino. Tapi luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Dalang. Wah, Ansor Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Senes Astor Laras, Ansor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ilate meluntir. Oknum wiyaga sing muni ngono ya, Mbak. Oknum. Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Dalang, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to, Mbak? Alhamdulillah, salaman dulu tadi belum salim. Nggih, matur nuwun. Kaya jek ngeprank wae, Mas. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras, Mbak. Alhamdulillah. Sehat nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Nika terakhir ketemu di Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar, Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Moga-moga banyak kesempatan awake ketemu ya, Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh, gitu nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya, Mas. Kagem Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Delik, Mbak. Oh. Nek yang keten iki wayahe golek leng panjenengane bapak kula iki. Ah, dateng mrika nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Bapak Karmanto. Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto.
Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun. Oh, nggih saya nggih Bapak Ibu. Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak. Nggih. Bapak Yanto. Monggo. Maksudnya nek panjenengan kestu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Lah mengaten menika lho Bapak Yanto, monggo kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya siapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane. Iya, putrane yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih. Tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih. Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyai putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Monggo Mbak. Apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan, saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Ririn. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah akeh banget kok ya wis. Ah gitu. Sedaya mulo saktasane tak ketemu gedeng. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake pepeling. Pepeling. Sak bawane. Kalian Bapak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pun pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan ngeser to, Bu? Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali, lemah lembut. Tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh, Mas. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Kayak nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam. Dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki. Ki Anom. Ki Haji Anom Surata. Ki Haji Anom almarhum. Surata. Nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam. Majan. Jam terbang ki ora iso ngapusi kaya. Iya. Lak bareng to kalih jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih, nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan nang kamar mandi tak terke. Aku yo mergane ana perlu arep nang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Heeh. Ing limo pan niki
jenengan nembe pisanan kepanggih kalih sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke mang nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh Mas. Seger-seger, cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto jane. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Islam pun niku nano nino sahadate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang ketelu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji manggongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Dateng pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil, oh ganti baju. Nggih, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah, badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh nggih, siap. Nah, kan dika badhe dawa ngono. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, ta. Ibu badhe joget Ibu. Mau nyanyi berdua Ibu. Apa kamu adik sini? Joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini. Monggo Mas. Ayo cuma malu-malu. Ditemenin bapak juga nggak apa-apa. Ditemenin nggak apa-apa. Ayo joget nggak apa-apa. Tansah dielingke wis wanjine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina
mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin besok munggah surga ibu puji monggo ibu nyanyi ibu monggo mau joget bapak mau joget bapak boten apa-apa nggih monggo pak oh nanti ya habis ini ya oke wis lanjine tansah dieling-eling wis lanjine padha ninggake adang wis tumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat jaga ing agama linang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luli sampurna yen berjamaah salat saya ketinggalake tindak mungkar prayogan ngititan salat senai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin besok munggah surga Alhamdulillah. Nah, ini duonya Bapak Lurah dan Bapak Yanto. Gimana Bapak? Niki miknya. Panjenengan ngedikan. Sampun cek sudah on. Nah. Pripun Bapak Lurah? aja. Bapak Lurah dulu. Kalih panjenengan nggih, Pak. Niku ibunya yang nyuruh berdiri. Monggo jumeneng Bapak. Bapak berdua mboten napa-napa. Monggo kajenge sah lan marem sedaya, Pak. Nah, nggih, monggo Bapak Lurah sekalian Monggo, mboten Pak Lurah. napa-napa. Kali Ibu nggih mboten napa-napa, sedaya mboten napa-napa. Nggih. Yang penting kompak, Bapak. Napa? Bojo kula pon mulih. Lah kalih sinten? Kalih Ibu Tuti. Nggih, monggo Ibu Tuti. Dalam napa harus dijemput sama Bapak Yanto biar romantis. Napa, Mbak? Harus napa, Mbak? Dijemput. Dipetruk mereka ngoten ta? Nggih, monggo Bapak Yanto radi mriki kalian Bapak Lurah. Monggo. Nggih. Pon badhe ngersakaken menapa? Tembang-tembang napa badhe request apa mau bernyanyi? Bernyanyi sendiri? Bapak Lurah ingkang menyanyi. Panjenengan nenggani berarti nggih. Nonton mawon. Lah kok penak men. Lah panjenengane wis nanggap wis ngetokke ragat. Lah nggih. Dinikmati dipersani. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Yanto. Iya. Yang mana? Iya. Mas Vino. Oh yang itu. Lah tadi saya aja nggak mau Pak. Lo harus mau. Lagunya apa? Dumes. Apa Mbak? Maunya Dumes. Oh. Lah urung-urung kok wis dumes nih. Lagi galau ya? Enggak. Oh ya. Bapak Lurah dulu mboten napa-napa. Monggo, Habis Pak. ini kita nyanyi-nyanyi bareng. Nggih. Nggih. Monggo. Disukani. Oh, cekelan ya Allah, Pak. Lah pripun ten jenengane? Loh, sing Harusnya pripun cowok iki, yang peka loh, Pak. Kok kula sing mboten peka tiba.
Ya, Nah, dinyalakan dulu. Nah, Sampun. cek. Cek. Ampun. Lah biasanya kalau ditimbali ya Mbak. Dalam? Ditimbali kok dadi kula mboten ngacung niki Oh, wau. nggih, mboten napa-napa, Pak. Kalau tak Mas Dalang, Salam. kula niku penggemar panjenengan. Matur sembah. Amargi saben badhe tilem, Nggih. mesti kula setel YouTube panjenengan. Wah, matur Ki sembah. bocah cilik kok pinter elok-elok ya anak-anakane sapa? Kula ngaten-ngaten mawon. Kok iso men basa Jawa ya urut runtut kaya ngono iki lho. Lah nggih. Padahal kula niku guru basa Jawa kalah karo dalange Mas Dai lho. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Terus saya belajar Nah, kula. nangkep Lah, nggih, malih nggih. berarti nggih Pak nggih. Kula tak bawa Monggo. Nah, gentos Pak Lurah ingkang nimbali. benjang kula badhe nyalon melih Mas Da. Wah, Nah, semangat. lah niku yang ditunggu Pak Lurah. Mengke jenengan Nah, luar dongake sak biasa, terima kanca. kasih. Insyaallah kula manggung melih insyaallah gampang. Amin, amin. Amin. Kula nggih to, Pak. Nggih. Kula niki ta bawa swara dandang kula sida asih ya Mas ya. Oh, nggih. Nggih. Pelok nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Wah, jan piyai budaya. Nang guru basa Jawa kok no. Lah nggih. Monggo, Pak. Hadap kamera Bapak. Sik kadang ditinting sik Mas. Sing seru Mas, nganggo tabuh saron men seru. Pami. Nganonino. Sampun nggih. Nggih. Pamintaku Tepuk tangan buat Bapak Lurah. nimasito asih. Cengkoke kalah aku Mas Yusuf. Aku yo kok mboten dados dalang mawon Pak jenengane. Dhisik wayang kula dol Mas. Wah. Dadi ra sida dadi dalang. Cilaka angger Lah nggih. didol. Lah nggih. Ngerti yo dadi dalang Mas Yusuf tak tutuke dadi dalang pilih dadi guru kula niku dadine. Bar dadi guru dadi lurah dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah ngoten. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengi bijine pinten Mas Da? 200 Pak. 200 cocok. Susuk 5.000. Nyo ora sah susuk, Mbak. Nyoh. Oh. Ya Allah matur sembah nuwun nggih Bapak niki. Lah Mas Da ngendikane 200 yo pas 200 rasa susuk. Wah, terima kasih Pak Lurah. Lah kok omong aku nemai. Sing donga Mas Yusuf sing entuk aku. Ora apa-apa. Mumpung bojoku ora eneng, nek bojoku ora eneng aku ora wani iki. Oh, ngoten. Oh, lah niki Ampun dibejane nganu nggih garwane Pak Lurah nggih. niki di streaming lho, Pak. Lah, Napa nggih? pripun Pak niku kamerane pinten 10 punjul niku. Datan kinggang sarambot Ibu Romlah. lamun adoh caketing ati cedak oke nih Dik. Oh nggih. Nggih, ajeng dipek mantu, Mbak, turune karo Pak Lurah. Sayangnya anakku wis mentas kabeh, Mas. Nah, Mbak meleh, Pak. Ya so meleh. Ya ponakku juga, Mbak. pundi. Ha iki ponakanku iki. Oh niku. Ah, iya. Asik. Itu putrane Mas anakku, Vino. adikku sing ragil. Kelas berapa Mas Vino? Kuliah. Kuliah. Iya. Oh, udah kuliah. Nggih. Iya. Yen cedak tansah mulat sida Asik. asih
mimi hamin tuna ayo bareng nimas netepi wajib nyidam sito asih nggih saderengipun ditukne lagu Sido Asih nggih Mbak. Nggih. Kula tak meling kalih warga kula. Nggih, monggo monggo. Bapak Ibu warga Madegondo sedayanipun, kula meling nggih karana menika sampun ungsum ketiga, musim ketiga. Kula suwun panjenengan ngatos-atos masalah bakar membakar. Buang rokok ampun sembarangan, aja ngobong sampah sak-sake, amargi ndak dadi kebakaran. Dinten iki wau Kecamatan Weru Tawangsari wonten kebakaran, malah kadokan nggih kebakaran. Pramila kula nyuwun kawigatosan panjenengan ampun ngatos buang puntung rokok sak-sake. Sing ngati-ati. Menika ingkang kula perlu aturaken panjenengan, monggo Mbak pun ajengaken langgam Sido Asih. Badhe duet Bapak? Mboten mawon. Mboten. Kula tak menikmati swanten panjenengan kemawon. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Nggih, sami-sami. Sampun. niki wau panjenengan sosialisasi damkar napa pripun? Nggih, Mas. Nggih ta. Kula wau pikantuk napa niku lah nggih, nggih. Nggih. Sawilan saking Pak Camat ken ngendika ngaten. Oh, dapat informasi nggih Ya. Pak nggih. Dari pusat. Ya. Ya. Terima kasih Mas Da. Matur sembah Monggo pun ajengaken atur nuwun. Donga pangestu kula suwun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Jan merinding suarane Pak Lurah. Apik tenan Mbak swanten. Sae, Mas. Piyai budaya dasare guru basa Jawa dadi tata basane kuwi wah luar Seni biasa. banget nggih. Iya. Alhamdulillah. Kuwi yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jaba jero. Nggih, langsung langgamipun nggih Mas. Iya, mangga. Aku kang setya satuhu kuwi tepi nganti saiki Bapak Yanto. Oh. Badhe teng wingking.
Mugi antuk berkahing wedi andika mong tansah nglimbat banyu setia kula tansah alam lami. Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mas. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kalau gini lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki sing Oh, iki, Mbak. niki. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing pinggir. Ya sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lagi dalang iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang motor. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajon kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan ki? Nggih, monggo Mbak mic-nya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang sarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Mong andrenya hake barang lan kontrongka tipe ngasuling sikra kandangane Sugeng dalu Mbak Niken Sugeng Mbak dalu. Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki rak ya berasa tua to. Wong apa? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Ah, Lah yo kek dimong kono kepiye carane kok enak. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho ki lho. siapa? Ngadeg ta? Heeh. Ora mirip to. Napa nggih to? Heeh, mbok didelok lho. Ket mau wis gila-gilo, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Cietek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Bas. Sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan Tapi dhewe sauri dalane dhewe. ya ngomong Lah, dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi Nggih, dhewe. nggih. Dalang Berarti kan ora dalange- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ora. Loh, berarti padha karo nganu tuan rumahe no jenengan, Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Halo, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni, ditanggap, diuripi. Bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Oh. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang niku. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki adus terus. Ya. Wonten dawuh. Ada salam anu Mbak dari Pak Mustar, Pak Dene, Dik Teo Gunung Kidul Oh mriko. nggih. Ndedonga kagem Mas Yusuf sak rombongan dalam Mbak Lintang pinaringan lancar agaripun ngayahi kewajiban. Onci, Amin. matur sembah nuwun. Nyuwun lagu muga nyawijing ing nyekar panjenengan Mbak Lintang Kairo. Menika nobar wonten ing angkringan Kang Mus Pleret Bantul. Lagu muga nyawijing sing kepiye Mbak Lintang? Sing biasane ditabuh sebelah niku lho. Ditabuh sebelah kepiye? Sing teng YouTube nika lho, Pak. Sing kepiye? Tabuh sebelah. Sing Kayak selawatan to kata. lah niku.
Sing nika. Nggih. Nek iso dipinangkani ya diaturke, wondene ora iso ya ora apa-apa wong iki gur layang tok ora Oh nyampe. nggih, monggo sak monggo nyemanggaaken. Ora wajib diaturke berarti. Penting salamu wis tak aturke. Niku lagunya Ayah Mas Dalang. Lagune sinten? Ayah, lagunya sendiri saya. Wong nggih. Nggih. Niku garapan gamelan apa keyboard, Mbak? Biasanya nggih gamelan, biasanya dua-duanya bisa. Oh, iya. Nggih, tapi ngersakaken mawon nyemanggaaken. Do urung kecekel notasine. Ngapunten Mas Mustar, Mas Penggaris. Gandeng Oh penggaris loh. Mustar. Oh, Mistar to. Lah ya aku mau ngomong Mistar. Mustar. Salah sing bener Loh Mistar. wong edan Di left. Di love yo. Oke. Diaturke napa, Mbak? Lintune nggih. muga nyawiji. Ya. Nggih, napa? Denok? Napa langgam? Anu, Napa manut Mas Dalang? nek ngene iki sing halus-halus sik wae, Mbak, ora Oh apa-apa. nggih, monggo. Napa wonten permintaan? Kan mau Mas? sing halus-halus wis. Ya. Ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nggih. Nembang Mbak, apa Mbak? Alusan Mas niki. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong, saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak Joy mbok dilap ki lho, ndlewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampangnya gali ning takut istri. Wah, jan wis. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone iki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tese usum kalah kali kanca? Wah, lah saya medeni. Nggih, manut napa Mbak De Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah. Diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan. Heeh. Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Iya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak. Dadi ati digarap Gunung Kidulan. Kendangane cara CSGK terus dilebokke Jaipongan Sundra dening panjenenganipun Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo. Golek ising koyang apa malah
Aku ki ngrungokke suarane Dek LK, kok Dek LK. Lintang Kairo kuwi. Pripun, Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok berek kae. Kok dipadakne mbok berek ki piye to? Bagus semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya, Mbak ya. Trio lho, saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kayak 7 kan. Mbahmu. Masa 7. Kayak lek meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwa. Dadi awet enom. Ya, kuyang ki ben awet enom ki senengane mangan dalang. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik enom ngono. Hati-hati ya, Mas ya. Lah aku seneng tok pangan. Loh, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tua kan nek wong tua kan nek nglondhe ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina. Rina.